wonten dawuh. Lah sampean niku wis kesel diceluk-celuk. Iki piye Prakuta? Aku tadi aku ora iso metu saka pertapan iki piye? Melayu rono tak kira papan utawa dalan sing bali marang negara Mandura. Lah kok ngerti-ngerti jedul percerabaan melayu rono kok jedul kene. Ketemu wong iki kok bola-bali. Lah niku. Nuwun sewu panjenengan mesti pun diwalik peningale. Mboten ngertos margi kundur. Wah, setan parupane jajalanat. Iblis anak. Lah ing atase wujudan kaya ngene kok iso malik paningali Baladewa kok aku nganti ora ngerti dalan bali marang negara Mandura. Nuwun sewu to, Den. Mbok Sareh. Sareh piye? Panjenengan menika teng omahe wong kok bungok-bungok kaya kernet. Nganggo sopan to. Niki niku elek-elek kula niku sing di omah. Ngoten. Aku sampean bengak-bengok. Kowe sapa kowe? Pandhita Kembang Sore Begawan Sabdawala. Sabdawala. Nggih. Sampean sinten Prabu Baladewa? Ngandel ora. Ngerti kali sampean. Ngerti karo aku karo bolak-balik kowe matur sinuwun Prabu Mandura, sinuwun Baladewa. Dheweke wis ngrungokke karo omonganmu, dheweke wis ngerti karo aku. Wis ora jeneng mokal. Lah sekon bedhek sapa? Bojomu apa? Erawati. Dewi Erawati saka negara Mandaraka. Sampeyan niku ratu sing ora wani rabi akeh. Kalah kalih slamet tangga kula nika. Papat. Ayo. Sampeyan niku ratu Dukdeng Samaladeng kok kalah karo Pak Slamet. Ora caturan karo kowe. Lho ora caturan wong ning omahku ora caturan piye? Kowe cethong gawe malik paningali Baladewa. Yo. Kowe malik paningali Baladewa. Kowe ngino karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Kowe ngias karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Oh iya. Saiki ngene. Aku iso bali marang negara Mandura. Yen aku iso mateni Begawan Sabdawala. Lho iki perkarane apa? Ora ana masalah apa-apa kok mateni karo Sabdawala. Kula niku salah napa luput napa karo sampean. Rasa kok kan gunung tanpa kuno. Ora minggat kowe cocok nenggala jeblok dadamu. Oh, sampean ora iso mlaku. Sampean ora iso mlaku, sampean ora iso tekan dindi, ngejejer kaya patung ning kono. Mandi ucapin Sabdawala. Pragoto wonten dawuh. Iki aku napa iki? Iki aku napa aku ora iso obah wae. Tanganku ora iso diobahke abote ra jamak-jamak. Oh, setruk dasmu iki. Malah mujek karo bendarane. Ha pripun? Peredaran darah berhenti. Pun cilaka niku ning wonten niku. Piye kowe disebdake apa piye? Mboten perempuan, mboten. Pragoto mati aku. Pragoto iki sing ngobah mung iso ming cangkemku tok. Mataku ora iso kedhep. Iki mbrebes kabeh lohku. Wah, pripun? Menjan menika senengane ngeyel. Pun kula kandhani ampun sembrono karo Pendhita Kembang Sore sampeyan disebdake niki wau mandi. Aduh mati aku Pragoto. Wonten dawuh. Awakku piye iki? Mboten ngerti nggih normal mawon. Lah kok ora iso dobake babar blas. Pripun lho ya ora ngerti. Pragoto wonten dawuh. Ora awake lho 200 kaya ngoten kok. Lho ora Pragoto tak ajar kowe. Tak ajar kowe. Wo ayo. Meso kalah nggon aku. Edan. Siji, loro. Kok dikilani? Piye? Pragoto mati aku. Pun saniki ngeten mawon, sampean mboten sah nesu, mboten sah bengok-bengok. Ning nyuwun ngapura karo Begawan Sabdawala. Ora sudi. Nek ora sudi sampean kaku ngenten iki terus. Napa sampean kundur teng Mandura kula junjung? Lah mboten wangun to. Mengke selak
sumebar dumugi pundi papan Prabu Baladewa setruk. Lah Cilakata. Aku ki ora apa-apa. Lah ki nyatane ra iso obang ora apa-apa piye. Ha iki ana Ratu Mandura kok. Kena setruk ya iki. Pragata kok nek aku iso obat tak tapuki cangkemmu. Muja-mujake Ratu Gustine, mboten muja-mujake nyatane. Lah aku kudu piye? Nyuwun ngapura. Njaluk ngapura karo sapa? Begawan Sabdawala. Ora sudi. Arep aku kabeh kene iki ora arep sudi njaluk ngapura. Wis nengke wae Pragata. Wis ben yo do ditinggal wae. Tinggal lunga wae rasa dadak ditambani. Ora wedi. Ora wedi piye to? Pertapanku iki demite akeh banget. Ana sing demit wedok wuda. Wah medene. Nek sam nganti diparani terus diganggu. Waduh. Mbok aku wae. Oh, piye? Pripun? Aduh, mati aku. Pragata piye? Pun sampeyan niku mangendika. Penemban kula nyuwun pangapura. Aku kon muni ngono. Nggih, mengke tak diwaluyake ditambani. Nek mboten ngoten sampean mboten ajeng ditambani mbok yakin. Penemban. Ha, ngoten. Alus. Penemban. Aku njaluk ngapura. Apa ana umume wong njaluk ngapura kok ngoko? Basa. Basa. Ayo basa. Wah tutuk kowe. Basa niku Penemban kula nyuwun pangapura. Nyatane ya digdaya tenan kok. Pun nggih pun ngendika. Aku ora sudi kon basa. Pun to mboten sangae. Niki sampean manut kalih kula mawon. Nek mboten manut kalih kula, malah cilaka sampean. Pun nggih manut kalih kula. Yo. Penemban. Apa Prabu Baladewa? Kula nyuwun pangapunten Penemban. Njaluk ngapura. Iye. Statusmu apa nang kene? Murid. Murid. Kaku terus lho, tenan. Kaku niku nek ana sing nggo nglemeske ora apa-apa. Nek kaku terus ayo apa. Kaya nggawa genter. Waduh. Wah, mboten sahuane tenan wonten mawon. Penemban, kula nyuwun pangapunten. Statuse Prabu Baladewa ning Pertapan Kembang Sore, kula siswanipun Penemban. Kula muridipun Penemban. Lahir batin, lahir batos. Nek tak tambani sampean ora mblenjani, mboten badhe mblenjani. Nek ora mblenjani tak suwun ngersaning Gusti Prabu Baladewa puliya kaya wingi uni. Wah, setan manuswane jajalanat. Wah, dapure kaya ngene kok. Pintere ra jamak-jamak iso gawe awakku kaku. Iso nambani karo aku. Wah, edan Pragata mulut oreme wis kok bolduser to. Ora wangun babar blas. Waduh, cilaka iki. Nyuwun ngapunten lho Penemban matahipun kados mekaten Prabu Baladewa. Apa? Lho, kok wis apa? Lho. Lah aku kon piye? Sampeyan mau sumpah apa? Dadi siswane Sabdawala. Ya, aku dadi siswamu ora apa-apa. Njaluk ngapura karo aku wis tak tambani. Iya, mergo sampeyan wis tau janji, wis ngucap janji bakal dadi siswaku. Iya. Kok saiki ngoko ngono terus piye? Ora ndek tata krama. Lho, aku ki ratu. Arep ratu aku ki pendhita, sampeyan dadi muridku. Ora kena murid karo guru kok. Sak penake dhewe. Wah, ya dibedake. Aja dipadha. Ora iso kudu padha karo kancane ndak marai kemeren. Ora apik. Wis, ora gelem basa. Basa. Kula aturi basa niku lho sing tratapan kok malah kula niki pripun. Ora gelem basa, tak sebdake lempoke.
Basa. Inggih. Wah, edan. Wah, mak tratap aku. Sawise basa apa pantes? Murid kok ngadeg kaya karo kancane malang kerik. Ayo ora malang kerik, sing tata krama. Niki ora utah malang kerik. Sampeyan niku nek ngonten niku lho niku sing tratapan niku andhani ngayali ra jamak-jamak ora. Terus apa pantes nek guru karo murid kok ngejejer padha-padha adu arep kaya wong perang lungguh ngisor. Wah, Pragoto iki kok dadi kaya ngene kanane piye? Pun lenggah ngandhap mawon. Nawi to. Lenggah ngandhap mawon. Pragoto kuwi menungso ra kataran ratu Gustine dicandak dibopong dimbrukke. Sampeyan nek ngeyel kula malah ngrekoso. Ngapurancang. Wah, kok syarate akeh men. Lah ngonten malah. Sampeyan niku nek sowan teng mriki niku nemeke nek entuk ngelmu-ngelmu sing migunani malah becik, kedadiane malah apik ngoten. Inggih, Penembahan. Wis tenan. Inggih, saestu tak tampa oleh Muswita. Ning saiki ora wancine aku medhar ngelmu, ora wancine aku mejang kelawan siswa-siswaku. Mergo tontonan kawula semono akeh kae padha ngenteni titiwanci tak timbali padha kepengin njaluk tombo karo Begawan Sabdamala. Inggih. Prabu Baladewa mlebu pertapan sik ngenteni sak rampunging kewajibanku. Oh inggih, iki staken dawuh. Kula dos pundi Penembahan? Kowe ya mlebu pertapan sik Pragoto. Oh, inggih, monggo sinuwun kula dherekaken kula ladosi wonten salebeting pertapan. Dawuh tangga-tangga Karang Pradesan sing butuhake pitulunganku timbalana sowan. Lho nggih ngestaken dawuh mbaka siji ya. Doko nurut lan kepentingane apa engko aturke karo aku. Tobat. Nyuwun pampang ya Pingstu Penembahan. Kono metu njaba. Inggih. Sapa kowe? Nuwun sewu Penembahan. Kula menika tangga desa panjenengan. Oh, saka ngendi? Kula saking Ketingan. Oh. Jenengmu sapa? Kula Margino. Margino? Nggih. Napa?
Arep njaluk tombo apa, arep njaluk syarat apa, matura. Ning ngene ya Margina, aku mung iso menehi syarat dongane daturke karo sing kuwasa. Mbok menawa aku dadi lantaran apa sing tok gayuh iso kasembadan. Ora perkara aku kok ampuh, ning mergo aku lagi dadi dalane sing gawe urip supaya tetulung marang sak pepadane. Matur sembah nuwun. Napa? Lara apa? Mboten sakit. Lah apa? Kula namung badhe curhat. Curhat? Nggih. Semah kula menika langkung enem tinimbang kula. Oh, lah kowe umurmu 72. Bojomu 3 gangsal. Yo. Riyen nggih ketoke niku tresna kalih kula. Heeh. Ning akhir-akhir niki nek kesah niku mboten tau wangsul. Oh, Kula ken bali anggere tekan ngomah ming njaluk bondo kaya kalih nesu-nesu sing dadi sasaran anake do dinesoni. Kalung gelang kula pun kula dol nggih nguripi bojo kula. Saya sakit melih pengenane niku kathoke kula kumbah. Nang jeron kathok niku enten gambare wong wedok. Nyandang Jawa. Ketoke sinden. Oh. Sik kowe aja sujana karo bojomu. Lho. Iso uga bojomu ki pecinta budaya. Tegese penggemar sinden ora kok perkara seneng karo sinden terus tok anggap sinden gaweane nggodha wong lanang salah, kuwi salah gedhe. Wis tok takoni apa? Nggih. Nggih niku asale mboten saking ngriki kok. Lah saka ngendi? Kula piyambak mboten mangertos. Pendak-pendak HP-ne niku mungel sing ngebel niku tulisane wasita ngaten. Ning bareng kula angkat niku suarane wedok. Oh, lah kuwi sing ngapusi bojomu, kuwi mesti wong wedok dijenengi lanang. Men ora konangan karo kowe. Kula nyuwun syarat. Supaya bojo kula niku betah teng omah. Ngene ya. No. Nggih. Kowe ra wis umur 75 to? Nggih. Bojomu urung 35. Kuwi jane ora ana syarate, gematen ana. Ngoten. Terus kowe dadi wong wedok ya aja nglomprot kaya ngono kuwi. Dume wis umur 75 terus nglomprot. Ora iso. Diusahake kowe iki tampil beda. Men bojomu kuwi betah ning omah. Kowe iso olah-olah ora? Mboten. Lah kuwi. Monggo bojo kuwi senengane diolah-olahke dimasaki karo bojo kuwi saking marem-mareme. Ngono ya? Nggih. Soto gaweke wedang. Mboten. Bojo ki kok gaweke wedang, sing jeneng wong wedok ngladeni bojo kuwi swarga nggone. Sing jeneng wong wedok ngambung tangane bojo nek bojone arep lunga kuwi, wo kuwi padha karo anu apa jenenge iki musnahke dosa sing akeh. Nggih, gemateni. Le nakoni sing apik-apik. Kowe nek nakoni bojomu karo nesu, kali kula gebyur banyu. Ayo kuwi sing marahi bojomu minggat. Dadi aja tok salahke bojomu, kowe barang ya salah ya Nuk Margina. Nggih. Kula kedah kados pundi dandanana, dandanana. Alon-alon digemateni, dimasake. Kula riyen pegawe rumah makan. Lah. Kuwi iso tok nggo godo. Nek pancen masakmu enak, wong lanang diolah-olahke nang omah mangan diladeni, dahar Mas monggo piringe niki sendoke, ngunjuke napa digaweke. Wong lanang ning omahe kaya swarga. Nek wong lanang ora tau tok olah-olahke ora tau gaweke wedang. Wah, lah ya wis, kuwi aja salahe nyalahke wong lanang. Dandani rumah tanggane. Nggih. Wingenane montore bengsine kula cemplungi uyah. Ben ngopo? Lah diken kali tangga teparo kula men sekere bodol. Ya salah kowe kuwi jenengane. Ora kena kaya ngono kuwi, ya. Sing apik, sing sabar, sing ikhlas. Nggih. Kono njukuk lemah ngarepan kono. Oh nggih. Ngestaken dawuh.
Niki sebarke ning ngarep omah. Nggih, ngestaken dawuh. Nek seminggu bojomu ora betah ning omah, disawurke raine bojomu. Sampeyan nglai tombok kok malah ngrekos ya ora. Kuwi ora ana tambane, kuwi mung usahamu dhewe. Wis kana bali. Matur sembah nuwun. Niki penembahan anu Bapak anu sekedhik menika kagem ses. Aku ora tau nampa kaya ngono. Ngono. Kuwi filter apa kretek? Menika filter. Ah nek filter aku doyan. Benjang menawi betah napa-napa kula mriki malih. Ya wis ngono, ngati-ati. Nggih. Wah lho, mlakune dadak diegal-egalke. Jane bodi kula sae nggih penembahan. Apik. Panjenengan remen ta ora? Seneng apa ora? Kula nuwun. Masuk. Nuwun sewu penembahan. Sopo iki? Dipun tepangaken. Sabar. Kula saking nganu pundi niku Sido Arum. Oh. Jenengmu sapa? Kula pun Kartorejo. Oh, Kartorejo. Nggih. Wah, watukmu iki lho. Mila kula mriki menika janjanipun ajeng nyuwun tamba. Tombo. Watuk. Ayo. Nggih. Wis pirang sasi lewat to? Pun 3 tahun. Ora tok tambake. Pun sowan Pak Dokter nggih mboten mantun. Ya pundi-pundi alternatif nggih pun kula puruki mboten mantun. Pijet pembuluh darah. Mboten mantun, pun kula ombeni obat kuat nggih mboten mantun. Lah wong watuk kok hubungane karo obat kuat. Kajenge nek pas perlu niku mboten watuk. Mergi nek kula nggih watuk niku terus kendho piyambak. Nang omah duwe wis jeruk ora? Kadang ngene tangga. Ya ora apa-apa. Njaluk. Nggih. Terus Aku kuwi mung karo kecap. ngangge sambel. Lho. Ora nggo sambel kaya mangan soto ora. Iki tombo e. Nggih. Kuwi sak sendoke dikecerke ning sendok jeruk urut kae ning tok godhog sike, godhog sila. Tegese diobong jeruke. Oh, Terus kae kecap nggo legi-legi terus diombe. Engko nek ra mari bali mrene. oh nggih. Aku duwe obat sing bunder-bunder cilik-cilik. Engko panganen. Nggih. Mengke hintril. Udu. Iki obat tenan saka Cina. Matur sembah nuwun tanpa pamit nyuwun pamit penemban. Ya sing ati-ati. Nino sekedhik asal leh kula duduk sumur rasa. Kuwi rezekimu. Aku nulungi kowe tanpa pamrih. Wis to, tak dongake mari rasa kaya apa-apa. Mboten niki tandha terima kasih kula. Ora usah. Ya tak tampa ning wenehno anak-anakmu. Anakmu pira? 16. Bojo? 4. Ya sak omah. Mboten wonten wong sing kaya kula iso manunggalake pawestri 3 wonten setunggal griya ora wong ampuh.
Iya. Lelenge Raja Maca. Sampun sing ati-ati. Alon-alon. Mesakake. Kena apa? Dipun tepangaken. Kula pun solopok. Solopok? Nggih. Kula niku istilahe kula gentone cebongan. Oh. Jaman nem-neman kula gleleng penyembahan. Ning saniki bareng tuwa kok sikil kula kaya lempah. Kula mboten iso mlaku sing biyen warung-warung kula jaluki dhuwit. Kula kan pasok kali kula sakniki kula nek teng pasar cimbongan dadi bandem. Muter kowe pluk. Arep gleleng ketak dasmu. Nganten niku menemban. Kowe tak critani. Nggih. Hukum kuwi neng pirang-pirang. Nggih. Hukum alam. Nggih. Hukum adat. Nggih. Hukum negara. Nggih. Sing terakhir hukum karma. Nggih. Kuwi kabeh telu hukum adat, hukum alam, hukum negara kuwi iso diwakilke. Ning sing jeneng hukum karma kuwi ora iso diwakilke. Kuwi hukuming tumindak. Ngoten. Ngono. Nek tumindakmu elek nalika nom-nomane saiki tuwa kowe lempoh, sikilmu ora iso diobahke, ora iso nggo mlaku, kuwi jane ora kok saka apa-apa ning kuwi saka dongane wong pirang-pirang sing tau tok gawe rekoso. Saiki aku tak takon karo kowe petungen. Wong dodol mongko le dodole kulakane wae 20.000, golekke bathi nggawa bali dhuwit 30.000 ki ming bathi 5.000. Mongko tok dodos dhuwite tok jaluk tok peksa, anake nang omah do nangis ora iso mangan, kowe ora gagas tekan semono. Dhuwite tok nggo seneng-seneng tok nggo omben-omben. Nggih, rumiyin kula tumbaske toya atos. Toya atos ki minuman keras. Minuman menika toya keras menika atos. Toya atos. Dados Mbah Jenggot tenggen anggur menika asline ndase atos. Oh. Nyuwun ngapura karo sing gawe urip. Nggih. Nek kuwi duwe kaya aja tok nggo. Terus sing tok jaluki warung-warung kuwi isih buka to. Tersih balekke mboko sithik. Kalau disuwunke ngapura tok wenehi dhuwit tok balekke karo kowe kula diparingi ngapura nggih Pak Bu Lek Wo lan sak piturute kowe nditetuke aja tok nggo seneng dhewe balekke karo sing tau tok gawe rekoso kuwi seranane kowe nebus dosamu nek ora tok kaya ngono iki kuwi oh selawase nganti mati kowe ora iso mlaku ya ngono kuwi ternyuh ati kula Nambiyan yo kaya nglalange Raja Maca. Wis ora usah perlu digetuni, sing jeneng sego wis dadi jenang kuwi ora bakal pulih dadi sego meneh. Nggih, matur nuwun panembah kula tak nyuwun pamit. Wiwit dinten menika kula ajeng manembah. Bagus. Napa sing kula entuk leh kula nyambut gawe mboten ajeng kula nggo dhewe ning ajeng kula dum-dumke kalih sing tau tate kula gawe rekoso. Bagus. Mari kowe tenan. Nggih, nyuwun pamit. Niat ning ati? Nggih. Sumpah karo sing gawe urip? Nggih. Apa sing tok ucapake? Nggih. Bakal tok lakoni. Demi Allah, ajeng kula lakoni. Jajal ngadeg. Menumban. Piye? Sikil kula saged kangge ngadeg. Syukur, kuwi ora saka aku lho, lantaraning sing gawe urip. Matur nyembah. Lho, Mbah. Iki kok nggih ngadeg ngono, Mbah? Ayo kuwi bejamu, kuwi bonus. Matur nuwun.
Pun nanten pinten-pinten taun kula mboten srawung kalih bojo kula. Bune tampan ana kirang. Kula nuwun penben. Monggo. Kok kayane kaya iki kok kaya seniman. Nggih. Kula pengrawit. Oh. Dapukane kula wiraswara. Mamban. Penonton setunggal dinten, setunggal sasi menika swara kula mboten medal. Weh, monggo swara kula niku nggih kula nyambut gawe. Mesti enten sing ngirimi kula. Kula ditenung kalih kanca-kanca pengrawit kula. Apa ana sing tok curigai? Wonten ora, Mbak? Sapa? Sing nyuling. Aja sok suudon karo kancane dhewe. Ning ketok banget, Mas. Ketok banget. Kali kula niku ketok lemeri. Lho jenengmu sapa to? Kula Katno. Meri kali swara kula. Aku wis tau ngrungokke swaramu ya arum tenan ya apik tenan kok ya. Anu nek mung jeneng iki gending opo roti ngono kae. Halus banget. Nggih, kula nyuwun dipun tambani ngono, Bang. Ya, engko tak tambani. Ning aja sok sudon karo kancane dhewe, durung karuan. Ya. Monggo saiki iki sing jeneng dolanan kaya ngono kuwi ora gampang. Kuwi ana hukume. Dadi ora usah sok curiga karo kancane dhewe. Ya ra? Bapak kita ada. Mbok iso omong tenan iki. Mingkar-mingkur ing ngono. Mingkar-mingkur. Loal, pun sesasi niki kula mboten entuk mangkat kali juragan kula. Wah iya. Ya wis coba ora. Agene jame anyar. Nggih. Coba mbok jajal jam kuwi copoten. Non, Jam kuwi copoten. niki adus barang kula nggih. Jam kok adus barang dienggo Anti air. Weh, Kali anti bayar. copoten sik. Nggih, Pak. Wis, ndelok tak gawane. Mangke dipek. Ora. Ora ndek milik kamu. Jam kaya ngono nggon aku keh banget. Wis. Wah, wis tak sae ya. Nggih. Nyedak rene. Katno, kula wonten dawuh penenten. Coba. Aku gumun. Piye? Matur nuwun Panjenengan. Kowe. Kok bali serak meneh? Nek nggih nyuwara mboten, Mas. Saya bali kana. Matur nuwun, Mas. Benjang teng kula caosi bawal, ora doyan aku. Iwak ritok ngono kok. Jame penemban. Jame iki sing marai. Oh, nggih. Wis tak sae. Engko tak larunge ning segara. Nggih. Lah sesuk nek tuku jam iki sing larang, ora sing golek le kuning ming 35.000 kok kuning. Men kaya emas. Mula iki wong sugih. Nun sewu penemban. Kula menika kula menika tiyang bagus-baguse sak lalatan Sidomaya. Weh. Sidomaya ngendi? Sidomaya panggenan kula menika mboten Sidomaya mriki. Oh iya, Sidomaya menika kathah sanget. Kula menika saking perbatasan antawisipun Jawi Tengah lan Jawi Barat.
Ngantos kula ngertos papan mriki menika mergi ombyaking kathah wonten pendhita ingkang ampuh. Njaluk tombo apa? Penemban. Nyuwun pangapunten. Sampun ngantos seru-seru kula isi. Kula menika nek pipis panas. Nek ngopo? Apa digodhog apa? Mboten, mboten. Ampun sembrono menawi. Sak sampunipun kula malam jemah kliwon menika sowan wonten Parangkusuma. Sak wangsulipun saking mriku menika nuwun sewu. Mulai kagem pipis menika pedhi. Kowe iki aku gah nambani wong kaya ngono. Aku wegah nambani wong kaya wong nakal. Wong sing angkara murka. Kowe pamite rono ngapa? Sesirih. Sesirih po dikum banyu sirih. Sesirih ngono, ora usah ngapusi ayo. Kowe ora mesake karo bojomu, ora mesake karo anakmu. Pokoke ngono kuwi apik, Kurang apa bojomu laden karo kowe? Kurang apa? Nek nganti kowe kena penyakit kaya ngono kuwi, kowe ora krasa, terus nuwun sewu, tanggo berhubungan karo bojomu melu kena, kowe dosamu tumpuk undung. Ora cengengesan tak tapuk kowe. Aku pendhita ora tanggo golek tombo, ora nggo nambani wong kaya ngono kuwi. Ora sakno. Engko nek nganti parah bolong. Penemban kula sampun tobat. Tobat karo sing gawe urip ora tobat karo penemban Sabdawala. Wis ora bali. Kula nyuwun dipun tanggulangi kemawon sampun ngantos meremen tekan pundi-pundi. Aduh, kok ya isih ana wong sing kaya ngene to ya. Sing tok golek iki apa to ya, Nyok? Nyok. Inggih. Inggih. Anu bali kono. Nggih, ngestahaken dawuh. Wis bali, aku arep nambani karo kowe. Aku mau nambani perkara kaya ngono. Jenengku sapa? Kula Santosa ngono. Ketok kok wong-wongane. Anggere raine nglengos. Mesti kaya ngono kuwi. Ayo bali kono. Nggih. Dados kula mboten dipun tambani. Ora, golek tombo liyane aku. Aku mau nambani wong kaya ngono iki. Jijik aku nambani wong kaya ngono. Nggih, nyuwun pamit mbani sing ana metu kono. Tan samar pamoring sukma sinukmaya. Sinumaya wina ya ing asepi. Oh. Dalidil kaya sela blekiti sela. Araning watu blekiti ratuning semut kaya ratuning semut ngirit wadya balane sangganing para kawula ing sami nyuwun pambiyantunipun Sang Begawan Sabdawala. Dados sakala ing mangke praptaning Begawan Durna ingkang dumraja tanpa lalapan swana patih Harya Sengguni. Pandhita kang kinarya wangsit pindha kombang ngajaping tawang susah angin ngendi nggone miang kali ingkang kang peksimi beruluke ngungkuli langit Dimate pripun lah kok jebul kaya ngene kanan pertapan kembang sore. Monggo kondang kumandange. Nganti jagat menika keberbeken marang kumandange pertapan kembang sore. Barang kula kalih panjenengan sampun prapta wonten pertapan kembang sore lah kok kanane kaya ngene iki. Oh, sarwa nguciwani. Pendhitane wae pareme ora kaya pendhita sing ampuh. Nggih. Malah kula kok sujana. Sujana pripun? Nek nitik bentuk-bentuke ra kaya Petruk ta.
Sampeyan iki ampun ngawur. Mosok. Masa Petro kok dadi pendhita niku ora bakal mukal. Petro niku ngelmune sepira? Kandigdaning sepira? Kekuwatane sepira? Mamen mawon kula tak takon. Nggih. Brahmana. Apa pancen kepara nyata kowe ingkang ngaran Begawan Sabdawala? Mboten wonten kalih penemban, kula Begawan Sabdawala. Panjenengan penemban Durna. Lho, malah wis ngerti karo aku. Sampun. Nandhake nek aku ki pancen pendhita kondang monyor-monyor, pendhita kondang kalau kengrat ngebaki jagat. Kersanipun dawuh mriki ngene ya Sabdawala. Pratakonan Kembang Sore iki sayekti mung diutus dening anak Prabu Duryudana supaya nyatakake ento Kembang Sore kene iki ana pendhita sing ngampus jenenge Begawan Sabdawala. Amangono pancen kepara nyata jebul kowe ingkang madheg Brahmana. Sabdawala. Dina samengko kersane anak Prabu Duryudana, aku kinen mboyong kowe praptana negara Ngastina. Nek kowe gelem ayo ndang mangkat, nek ora aku wis gawa para sataku ora gelar papan. Yen kowe wangkot ora gelem tak baya marang negara Ngastina aja kelakon dosa. Apa kelakon? Pertapan Kembang Sore kene iki tak dadekke bumi angus penemban. Jaja muntaplir kretap duka yayasinipe. Netra kocak mundarandir. Blarak tenan to. Aku wis batin. Pertapan Kembang Sore mau ana kupu sing padha mabur ning ngarepe Begawan Sabdawala. Nandhake nek kuwi ana piyayi luhur sing bakal rawuh, sing bakal paring katentreman, sing bakal paring kabagyan. Ning bareng ilang kupu sing tak delok mabur ning ngarepe Begawan Sabdawala kok ganti laler ijo. Monggo laler ijo kuwi dadi pertanda bab sing ora apik. Lah, Ndara Dasih iki penemban Duna rawuh mrene arep meksa karo Begawan Sabdawala. Nuwun sewu penemban. Neng pertapan kene aku sing duwe panguwasa. Nek sampeyan arep meksa karo Begawan Sabdawala, aku jujur wae aku ora bakal gelem tekan negara Ngastina. Lho, nek ngono kowe wangkot karo aku. Ora jeneng wangkot. Sebabe sampeyan ora ngerti tata krama, sebabe sampeyan ora ngerti unggah-ungguh. Arep mboyong karo Begawan Sabdawala kok tembungmu ora kepenak ana ing kuping. Nek tembung sampeyan mriku nganggo unggah-ungguh, nganggo tata krama, mesti wae aku gelem diboyong marang negara Ngastina. Rasa dadak tata krama, rasa dadak unggah-ungguh. Ameng karo pendhita gunung karo wong desa kaya kowe kok dadak tata krama iki tata krama sing kepiye? Kowe ora nyawang karo aku. Aku ki piyayi luhur. Aku ki her. Aku ki pujangganing nata. Kowe yang pendhita gunung kaya ngono kok dadak tata kramane. Ora sandadak nggo tata krama sing wigati kowe gelem budal apa ora? Kowe ora gelem budal, aja kelakon dosa. Pertapan kene tak bumi angus legane atiku. Raden Antasena, piye Mbah? Sesune nek ora tak dawuhi rasa sok gleleng ngono kuwi ya. Ora perkara sok gleleng aku dasare ora seneng karo Mbah Durna ya ora seneng. Tekan ngendi-endi mesti gawe masalah, tekan ngendi-endi mesti gawe perkara. Iki mau nek tak nengke wae sampean ora bakal iso mangsuli pengendikane si Mbah Durna. Mula wong kaya ngono kuwi apike didupak, wong kaya ngono apike diajar. Ning padha karo kowe gawe geger kanan Kembang Sore. Jagung bakarane kok Mbah. Lho, jagung bakarane piye? Tanggung perkarane. Tegese nek ana pengamu ing Purasa Tukul arep gawe geger pertapan Kembang Sore, aku karo Pak Dianuman sing sago gawe tentrem. Ora iso gawe tentrem pertapan Kembang Sore. Pecaten lek dadi cantrik. Nek ming kandheng ning pangucap aku ora sudi ngaku murid karo Raden Antasena. Nyuwun pamit, Mbah. Yo.
dadi cantrik isti. Wonten dawuh Penemban. Iki para cantrik bubar kabeh saka pakartine Begawan Durna sing gawe ontran-ontran pertapan Kembang Sore. Nggih. Aku derek mlebu pertapan ya ngestaken dawuh. Setelno prau layar. Oh iki ngestaken dawuh. Aku ki nek mlaku nek ora diri iki prau layar iki rasane kaya ora mendayu ngombak. Oh iki. Ngestaken dawuh monggo kula derekaken yo. Pokoke arep kahanane kaya ngapa atine digawe seneng. Mergo seneng kuwi obat sing mujarab kanggo nyingkirake penyakit. Iki ngestaken dawuh. Yen kowe duwe penyakit kadas kurap gatal jamur atine kudu seneng. Oh iki ngestaken dawuh. Setelan dilebokke ning player. Nggih. Wis ora kok nyetel. Jalanipun kados pundi menawa. Oh, goblok ora. Kuwi ora ana nyenile. Nggo nyenil kuwi dipecet. Engko rak mbuka dhewe terus dilebokke ngono sijine. Oh nggih, ngestaken dawuh. Engko rak muni dhewe ling gedhekke nggen pundi. Nengno wae engko rak gedhe dhewe. Anggere dipecet nyenile engko gedhe dhewe. Oh nggih, ngestaken dawuh. Ora pangling surtayi. Anoman dasar para nyata. Dampyak-dampyak lakuning para sata Kurawa bener ngendikaning Begawan Sabdawala. Yen to Begawan Durna ora bakal wani dilangap-dilangap ucape. Kemewat kaya ngregem jimat, kaya wani ndilat persiabang ana ngersaning Sang Begawan Sabdawala. Cetha yen to nggawa para sata Kurawa. Ayo seminggir. Pertapan Kembang Sore bakal tak bumi angus. Kowe iso tekan pertapan Kembang Sore lamun iso nyempal ku andane Anoman. Piye? Iso nyempal ku andane Anoman. Babu. Mbok anggep mbok sepelekke Surtayi. Ayo majur jangkah. Tak untapake marang kayiwanganing Bathara Yamadipati. Lena pangindhamu tak nggo gatheng sirahmu kowe Surtayi.
jebol dadamu harap. Setan, ayo balik iki. Iblis lanang ketek tuwa ora mutar-mutar. Padake lah iso ngalahke munyuk aku. Munyuk kalah karo kilik. Kowe nek nggo golek dhuwit nunggangi kilik. Jenenge ledek munyuk. Ayo mlene Anoman. Ora kaya bocah cilik. Mungsumu aku. Kalah kowe tetepan. Musaku. Oh. Tetap kalah. Ora tak gantung kirike. Wis malik onto Cina to? Wis. Tak kira Ji Anoman awake beda. Ji Anoman yen diwulu aku ora kok. Kok cukul kok? Ora. Ya anane ngene iki. Ngopo Pak Dik? Kembang cole tak obong. Lho, kok njur awur-awuran. Kembang sore iki eneng sing duwe. Ya iki Begawan Sabdawala, ora sak penake dhewe tak obong. Nek arep ngobong karo kembang sore aku ora trima. Sebabe aku cantrik kembang sore. Kena kowe ngobong kembang sore, ngalahno Antasena. Kudu ngalahke kowe? Ya wis lah, blas sida. Piye to iki kok ora sida iki piye? Pakde iki satriya lho. Pakde iki satriyaning praja, satriyaning praja Ngastina. Nek nganti maju ketemu karo musuh ora sida gelut ki nek cara aku isin. Ayo kurang yo. Aku kalah karo kowe. Lho aja kalah sik. Kalah aku. Yakin aku ngaku kalah. Ora isin apa kowe? Isin ngopo? Delok wong semene kok nganti ngaku kalah. Ora wirang. Lah. Ora isin. Lah. Isin dienggo melem ilang. Apa?
Icin digo melem ilang. Anggere mlipate melem icin iki lah bakal ono. Ya saora-orane gelut yo. Saubengan ro hubungan. Aku lan dicangu. Gelut ra sanggo sangu nggo kekendelan. Oke. Nek ora celu-celu ning antem. Yo. Soale kok antemamu bantel, Pak. Aku tak antem pican modal tenan aku. Yo. Lah celu-celu. Yo. Ngerti aku Pak Demu. Yo. Yo. Udus. Ora nggo gamelan. Lah cah do kecel ketoke. Oh iya. Ngene iki wucu. Awas. Us. Nanti iki nang kene. Ora entuk nyilem. Oh iya. Ora entuk ambles bumi, ora ambles bumi aku lek iso ngantem. Oh iya, iya. Awas. Hop. Lho kok banter? Oh cali-cali lali ya. Cali-cali kebacut. Ola nipo kowe? Ah karepmu nipo? Oh iya. Nah, men ketok aku lho do menangan. Oh iya. Jandak cilai set jegluke lemah. Iya, gajah laine. Ngopo, Dik? Janggutmu atos banget ya. Sikilku kalah manjang. Mundur. Ah, yo, ya. Cemono. Ya. Lah nduk bantel-bantel lho. Iya. Mesak karo Pakde soalé nek banter ndak kowe nganti lara. Heeh. Cemono wis cukup. Ya. Kebantelan ya. Nggon cangkem iki mau. Ya. Us. Wut edian. Ora lunga. Aku men kaya kowe. Ayo nek iso endo ya asem ya. Ah, ya sing do nguyuh-nguyuh sik ora apa-apa iki jek suwe. Ora, mati dinengku, mati kowe. Aduh suwet. Nggo gaman? Ya. Tenanan ora? Ora. Oh ya. Waduh. Cak entuke iki lho nyile bakul degane. Oh iya. Aku nggawa ora. Cak kalemu. Ya menimbang nggawa ya. Ya. Asem. Linggis. Ha ya sak anane. Ora bantel-bantel lho. Ora. Wah, lame iki. Heeh. Sik. Hop. Wis kalah kok hubub. Aku cek ndek gamane. Oh iya. Cukup. Aming graji kok. Wah. Kiai Celkel. Apa? Kiai Celkel. Celkel ki? Celkel. Ngegraji gluk. Oh. Celkel. Udus. Anjukane? Ya cukup. Apa kuwi cetok? Ya. Anjukane. Lho. Apa kuwi candal? Sandal kok nggo pusaka. Iki lek entuk nang candalan mawa cahya. Waduh. Masaku kok entek-entekke tenaga. Dur. Kok bathuke kok abang. Kok ndur biru, kok ndur menjoto. Mundur, Le. Liyane men tumandang karya. Lho. Onto ceno ngapusi man. Ngapusi apa? Jarane alon-alon bantel-bantel nutuk ndas kula. Nganggo linggis. Wis manggaken. Ya. Cultayu kalah mundur, ngerti aku. Kalto Malmo kalah mundur, ngerti. Dulmo ganti kalah mundur. Sopo sing arep maju?
cengenge sama. Ora sapenake dhewe sampean geguyu kali kula. Arep maju po? Ngomong suwe. Anoman kali karo Antasena. Anoman Antasena. Nenek Kartomarma Surtayu dudur mogati do mundur. Ning Citraksi aja digawe enteng. Arep maju. Kukulatus mila ajare demak. Citraksi Antasena pancen kepara nyata. Melayu banter banget goleki cantrike Sabdawala. Aku cantrike Sabdawala. Kowe cantrike Sabdawala. Dasar para nyata. Mama. Mati dening aku Edan. Pantemamu ora sepiro. Piye? Pantemamu ora sepiro. Ora kelakon tinjung akhirat aja dutang Raden Arya Cidak. Kose. Berhenti. Maju perang biasane kanca-kancamu iki do kalah. Mundur kowe mbrangkang kok kowe joget. Wong niki nek arep entuk kanugrahan ora kaya wong. Antasena tak antem. Rapopo kula diantem balas Antasena. Bres. Candak sirah kula dunsake mburi, Mas. Kowe eling ora? Eling. Oh. Terus tiba teng ngarepe asu Anoman. Bres diantem Anoman kula. Bres. Caca. Candak sirah kula dunsake mburi. Brubut. Oh. Kula ki nek tiba teng ngarepe Sarimi. Sabdawala. Jujur bulan ini tiba ngarepe wong wedok lemu banget. Oh. Teteng dodo ana tulisane Sunyahni. Oh iya. Sesajake kaget wonge. Oh. Tiba blek. Langsung kula diantemi bres. Nganti tenger-tenger nika. Bareng kula megap-megap candak sirah kula terus diseseli niku maslub ngoten. Wawaune ajeng kula lepeh. Oh. Wawaune ajeng kula lepeh. Ning kok kula seret kok seger. Terus kula entekke man. Oh. Sesajake nganti kentekan napas. Sisi kudune sing kewaregen kula sing semaput kula kok malah mriko sing kemaput. Mbok menawa kempes. Mbok menawa. Nah, seger. Gabres kuwi lho. Napa nggih? Kukuning kok putih? Putih. Seger. Temonjo tenan, Man. Ajeng ngicipi napa? Ora. Wong tuwa kok aneh-aneh. Weh, arep dikaya ngapa niku? Tuwa kae nek disediani kaya ngono ya tetep gliyak-gliyak. Isih po? Isih sing siji. Oh. Nek dinikmati dimendinawani mboten apa-apa. Nun. Kowe arep maju apa ora, Le? Nun, Kowe arep maju apa ora? mboten ajeng-majeng.
Pun kajenge mboten napa-napa. Ora isin mungsuh Anoman Antasena. Wah, isin lara ya cilaka. Mbok isin pun mboten isin ra apa-apa ning ora usah maju ra usah babak bunyak awake. Pun kajengipun Kakang Duna pripun? Mang semikir Depati. Sabdawala kuat nampani Kyai Cundamane. Oh, kula meguru karo Sabdawala. Panos maning jajaran sekretaning bawana iblis lan Sabdawala. Kowe iso ngobrol sangaring para sata Kurawa. Aja kirang-kirang kemuya apa sing katon. Pusaka kadewatan Kyai Cundamane ora minggat jojo cacamu ora tekaning padu. Muswar ngawuningani saking katebian nenggi Sang Begawan Sabdawala mulat Sang Begawan Durna ngliga Kyai Cundamanik arsa den tamakaken dhathaning Sang Begawan Sabdawala sigra semedi amuja jaya kawijayan Begawan Durna miwah sangya para sata Kurawa katempuh ing angin gedhe dawah wonten negaring Astina. Malumpat sampun prateng witing Nagasari mulat mangandhap katingal mulat mangandhap katringal wanudya yukura ageng menawi boten saking pambiyantu paduka menemban tartemtu mertapan kembang sore menika lebur tumpur tanpa dadi. Krana kula ngetos dhateng kekiyatanipun Kyai Cundamanik. Begawan Durna sing sajake wis kelangan akal nggone bakal mboyong Begawan Sabdawala. Man wonten timbalan. Wiwit tekaning wong Astina iki tak kira saka pangrasaku bakal saya akeh panggoda pangrencanane sing bakal tumanduk marang pertapan kembang sore. Lho iki. Lajeng parang paduka kados pundi? Jaga-jaga samapta ing gati sawiga ing diri. Aja nangking maraja saka sela-selaning garu ya Anoman. Lho iki ngestaken dawuh. Aku tak semedi
supaya gancarake sarta ngrancakake ngono bakal paring ilmu marang para santri. Lho iki. Nah itu lho mangkaten kula namung sumangga Dek kersa paduka Premban. Karo Raden Antasena jaganan pertapan Kembang Sore lho iki ngestaken dawuh. Nyuwun pangestu Premban sing ati-ati. Aku tak manembah ana ngersane Hyang Mahana Sanoman. Lho iki ngestaken dawuh Premban.
Indriya Hirwang Candra katawengan sumo ing das katuritan limut kapiataning ojit ramrmendri ya Oma nawo kakowonging bang wisesa Sodhe selikur dina tobat ora kaya sagedakan iki anakku nggih atmajanku bagus wong gagah kala ana dawuh mapa biyung pendak-pendak pun ibu rada mingset saka ing palenggahan sirat majaku ora nate keri tansah nyaketi marang papan pelengganing pun ibu nggih sejatine ana apa to Bathara Kala mara gage matur marang ibumu aku yen to pancen kowe darbe panjalukmu apa yen to pancen kowe darbe pamotahmu apa Bathara Kala ladala bojreng iblis lanat padha jek-jekan biyung Bathara Kala piye rumangsa getun ketuwung nggonku urip ana ing alam padhang nadyan tinitahake dening kaki guru minangka dadi sudarmaku lan biyung durga ing minangka dadi ibuku nanging saknyatane uripku tanpa beda kaya wong papariman Wulandara Bathara Kala biyung durga piye aja sambat kaya ngono jernyatane nadyan to dikaya ngapa sira iki minangka dadi ganeping Jawata ya tak akoni yen to aku iki dadi ganeping dewa nanging uripku ora kaya dewa-dewa ing mapan ana ing kayiwangan uripku ora kaya dewa-dewa ingkang tansah saged kelani Wang Pikulun Bathara Manikmaya apa to sababe dene aku matur ingkang kaya mengkono mbok menawa biyung dirga wae wis prisa wiwit aku munggah ana ing dedaratan saka dasaring samudra dumadi saka kama kurup kama salah kama keluputaning kaki Manikmaya dumuli aku munggah ana ing kayiwangan njaluk diakoni yen to aku kuwi dadi anake Bathara Guru nanging jebul nggonku wiwit aku munggah ana ing dedaratan saka dasaring samudra dumadi saka kama kurup kama salah kama keluputaning kaki Manikmaya dumuli aku munggah ana ing kayiwangan njaluk diakoni yen to aku kuwi dadi anake Bathara Guru nanging jebul nggonku dadi putraning Sang Hyang Jagat Girinata ora kaya ingkang gumana musik ana ing pengangen-angenku dadi putra dewa lah kok jebul malah kasangsaya uripku lire piye dene sira matur ingkang kaya mengkono wiwit biyen tekan saiki jinadhang aku entuk cadhong pangan ya kuwi panganku ora ya kejaba mung bocah Sukerta tegese bocah
Sukerta mau pirang-pirang wernane. Nganti wis natuh tadi dikandhakake dening kaki guru nanging enggo seprene. Aku durung tau ngrasakake kaya ngapa segering wong Sukerta. Daginge lan kaya ngapa seger gethihe wong Sukerta. Yung dina iki rasa pangrasaku nggone nandhang luwe wis ora isa dipambengi meneh. Aku kudu mangan daging menungsa. Aku kudu ngombe gethihe menungsa Sukerta. Mula dina iki dina samengko aku pilihna sapa ing bakal dadi cadhong panganing Bathara Kala. Yen to dina iki ora entuk cadhong pangan, ora dalah. Trima kukut jagating Bathara Kala tak balekake pangkat kadewatan marang panguwasaning Hyang Pikulun Bathara Manikmaya Byung. Tobat. Aja kesusu yo ngger dipeta nganggo nalar sing ganep. Mergo ingkang bakal mbok jangka mau temene ibu wis ngerti. Sira kepengin nedha wujuding titah menungsa wonten ingkang bakal sira dadi cadhong panganmu ya kuwi ora yo kejaba mung Pandhawa. Ternyatane Pandhawa kuwi dipetong dadi bocah Sukerta. Nanging sabar dhisik yo ngger sabar. Aja kok gawe pati ning para Pandhawa nadyan gawe cintrakaning para Pandhawa kuwi angel, Bathara Kala angel. Sira kula wis ngawuni-ngani dhewe. Bola-bali pun ibu gawe karti sampeka, gawe rekodaya supaya Pandhawa cilik lara gedhe tenganing pati nanging tansah gagar wigar tenantuk karya. Iya. Mula dina samengko disabarke dhisik ya Bathara Kala. Ora dalah yen to kudu sabar banjur kudu pirang taun meneh nggonku ngenteni lelakon iki. Mula Kang Sangga kuwi Byung, upama aku ora kelakon mangan daginge wong Sukerta, ya ki para Pandhawa golekna kira-kira sapa ingkang pantes minangka dadi cadhong panganing Bathara Kala. Kowe tak kandhani ya kula. Byung Durga piye? Setemene mateni para Pandhawa kuwi ora angel. Yen to ibu lan sira kula bisa nyingkirake marang para Panakawan. Iya, pancen mengkono. Nanging nadyan mung wujuding Panakawan wadene uga ora kena disangga enteng ternyatane luput senjata tawa tegese ora isa dikrenah cintrakan sarta patine. Jaran Panakawan nala Gareng Petra Bagong Semar kuwi tansah nyawiji dadi siji. Minangka dadi kekuatan sing ora bisa dikalahke dening apa wae. Monggo dina samengko iki setemene Panakawan nedeng Gotang Bathara Kala. Gotang sababe apa? Sabab ora ana swijing ingkang mapan ning Karang Kadempel. Ingkang siji dina samengko madeg Brahmana ana ing pertapan Kembang Sore pemarep Begawan Sabdawala. Ing satemene ora kejaba mung Petruk kantong bolong nggone madeg pendhita. Mula Bathara Kala yen to kowe bakal mateni marang para Pandhawa kudu iso mateni marang Panakawan dhisik. Iki ana kalodhangan Petruk ora ditunggoni karo kadang-kadange, ora ditunggoni karo wong tuane. Mapan ana ing Kembang Sore madeg Brahmana. Yen sira bisa mateni Petruk, tak kira gampang mateni Panakawan liyane. Satemah uga gampang mateni para Pandhawa Bathara Kala. Putra Pandhawa tata gati Wisraya Gendriyaksa Sara Maruta Pawana Bana Margana. Oh, latala. Apa pancen bener mengkono? Iya. Setemenipun ibu ora Pak, ora wani narbuka wewadi iki nanging gandeng adreng pandhal anakku lanang ndak tersane Bathara Kala mula monipun dhisik marang panguwasaning Gusti mbuka marang wewadining Begawan Sabda ing mapan ing pertapan Kembang Sore. Oh, latala. Yen ngono Petruk nggone mapan dadi pendhita ning pertapan Kembang Sore ora ditunggu dening bapakne lan ora ditunggu dening kadang-kadange. Mung ijen tanpa ruwang Bathara Kala. Oh, la iki dadi pancatan. Nggonku bisa mateni salah sawijining Panakawan. Yen Petruk tekaning pati mateni Semar Gareng lan Bagong ora bakal kangelan. Luwih-luwih mateni para Pandhawa yen Pandhawa wis suwal saka Semar sak anak-anake ngibarate kaya dene angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Mengono ngger. Lelanono dina samangka aku tak budal mapan ing pertapan Kembang Sore.
tak cidrane sugenge Begawan Sabdawala supaya mengko bisa tekaning pati lan aku iso ngrasakake kaya ngopo seger getih Begawan Sabdawala lan bisa ngrasakake kaya ngopo enaking daginging Begawan Sabdawala mengkono Bathara Kala ya mula kang sangka kuwi aku njaluk pamit biyo pamestu ingkang dak suwun ora bakal tak tegakake nggih pun ibu bakal tuntas sak laku jantramu anakku Bathara Kala iya ibu biyo ngaturake panuwun ingkang tanpa pepinggan nimbalan ora usah budale para wadyabala iya mengko mundak dadi kawigatening para kawula para titah menungsa iya reksanan wae dandang mangure ya Jaramaya non nistaken dawuh aku bakal budal mlapat laku ning anakku Bathara Kala adoh bakal tak ceraki cerak bakal tak doi oh iya nistaken dawuh sembah kula ngendharaken Jengkar Paduka Pandya Petari pamujimu tak jaluk muga-muga kelakon penjanganing mawanganmu Bathara Kala ya Jaramaya iya mboten langkung ngestaken dawuh Paduka Pandya Petari Kakangro sesumbar lindhu bumi kuncingku maludha kuntur katop lumembak penyu kang kumambang dosang Wisnu Bathara ora nyono babar pisan jebul entuk dalan saka pengendikaning Biyung Durga ingkang bakal menehi pangan kalawan aku ora dalah selak luwe rasaning wetengku ora kisenan apa-apa pirang-pirang taun suwene tak jujuke pertapan Kembang Sore Begawan Sabdawala ora ngerti lakuning Bathara Kala tak krek janggamu tugel tel gulumu sesep getihmu ya